Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam. Apa kabar semuanya? Semoga baik-baik saja dan selalu dalam perlindungan Allah Subhanahu wa taala. Dan ini aku lagi karo bojo kuning toko. Kemu klambine kok padha ireng-irengan itu ya. Sehati sampai anak buah barang yang gawe klambi warna ireng guys. Sik tak sepil nih. Kuwi anak buah klambine yang gawe ireng. Andre kae yo ireng karo Andre, klambimu warnane apa, Andre? Oh, abang karo ireng. Yang gurimu apa warnane? Rumput Jepang lho. Gurimu. Oh, Sing mbok cekeli kuwi. abang. Kok siapa? Klambine Mbah Dewar apa, Andre, warnane? Kulite Dewar ya apa rupane? Pinter. Oh iya. Ireng. Meles apa ora? Ireng meles. Wis ngerti warna wisan, guys. Hafal. Apal wisan. Iki, rambut Wis kae. tak warai dadi apal. Apa? Enggak sing iki sing tengah lho apa? Idule. Wis karo. Ah. Oh, Ngomongnya. wis pinter Mas yo. Ora ireng. Guyu. Ora dijak omong kok guyu apa nangis ta Bu? Nangis sih, Mas. Madhep rene Pak War. Oh, gak dijak ketan mari iki. Lur. Wis maem, Lur. Karo apa, Lur? Apa? Pakis haji. Andre sik tas ya maem apa, Andre? Oseng-oseng? Pakis padha ya, guys. Dadi siji pakis, ya pakis kabeh. Siji mangan bebek goreng, ya mangan bebek goreng kabeh. Ya, Lur? Halor. Oke. Iki sik ngenteni anak buah nglembur marekne diluk kasus mari. Gek mari ki terus ngopi bareng-bareng neh Lur, timbang turu sore. Ngopi ning lapangan. Karo delok wong liwat ya Pak War. Iya Pak War. Dal musik wes ayem. Sesok megahe neh ya War. Wayah megahe. Wayah ngopi-ngopi, wayah dolan ya War. Wayah ngibadah ya toh. Ya ngono apa piye Pak War? Iya, guys. Jadi semua itu ada waktunya sendiri-sendiri. Apa kamu? Guys, iki videoku sing mambengi tak lanjut. Iki aku arep sarapan karo tumis kangkung, dadar jagung, karo tempe goreng. Mantap iki, guys. Bismillahirrahmanirrahim. Nyoba dadar jagung. Gurih pol, guys. Pol pokoknya gurih. Panas. Tangan membutar Pak. Ceblok lo ya panganan. Melok ya guys, gak kelingkuh deh. Mantap. Mantap pol.
Gak mbok panasin mobil. Iya nyuwun karena saya juga. Dia cuma kayak wes. Tak lanjut maem dhisik ya, guys. Nikmat, gurih, pokoknya mantul, mantap betul. Ya ndi jalake ora mau gawe iki. Sampai sing ceblok-ceblokmu siji kuwi. Buan sing nggon sing kena gedang Andri terus buat kuwi. sampah. Tutup ono anu ya. Tutup. Tumis kangkung. Mantap. Nunggu. Iki wis mari lek ku maem, guys. Dan aku imu ya wis adus, wis mandi. Cangkruk. Nunggu apa toh? Prima jawabane nunggu. Kapan? Alah, jenenge nunggu ya wis. Ya tekan ono kapan? Ya, guys. Menunggu itu adalah sesuatu hal yang menyebalkan. Kau usah gitu. Masa ombae arep iki. Nek dadi terjadi Muga-muga deal ya, guys. Mobilku apa dituku uang, guys. Engko gek golek neh. Ngono lho, guys. tak gedang iki. Nah, kayak Andri. Ning sisi kono kae lek nyapu dilanjutne, Ndre gak elok lho lek gak dilanjutne. Beh lah kakean ningon-ningon nak terah. Apa kuwi malah aku sing ngombahi Andre mah iki tok. Mendung hawani wisan, guys. Minggu-minggu hawani mendung. Nah, kae Andre nglanjutne lek nyapu godhonge jambu, guys, ben resik. Ya ngono celanane dilinting. Wis sarapan? Masak apa, Femas? Ya Femas kok gak masak? Mage ning ndi to? Wong wis metu kok panggahne kukisku to. Oh, metu. Oh, lah piye ta awakmu kakange ora diomongi to lek wis resign. Metu lho. Itu mah ning ndi iki? Kayak enek to ning omah. Gak masak? Masak apa? Ya, kita kuwi. Ya, mbok. Ora Femas. Cuma tendok ya. Sego mbek ndok. Metu lho. Anggung metu. Lah apa gak mbok tekoni, gak megah te saiki engko tekonono ya engko sore. Wis gak megah ning kukisku to. Mas. Femas. Bapakmu mu gak nekokne bayaran? Ditunggoni piye to? Oh, apa mbok nggoni ki apa megane kukisku? Mulai saiki wis rono. Hah? Oke kancaku. Aku golekne lho. Walah ora aku mau muni tak nggeni ae ngono aku roh mau. Ayo mari dolan. Ya ning kono arek guys. Ayo jangan, Mbak. Ayo, Mbak. Ning ndi to? Sugeng. Sugeng sapa? Itu jangan Lah cara apa? solingan. Nutup embong. Gak. Pinggir embong itu. Sing- Sing omahe akeh kurungane pitik kuwi to. Betul.
Kuwi lho Ndre kandangi pitik kuwi tawakno rono wonge seneng pitik. Ono gawe pitik ah. Ngenyek pitike lho BKBK kono. Ngomong ngono engko ya. Oke. Wes yo guys, tak akhiri sampai sini dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Jangan lupa like, komen dan subscribe di channel Diandava Family.